Mbak Ika, Alamin. wancinipun sakmenika badhe kaadani lung tinampi tokoh Ringgit Purwo ingkang dalem menika mangkih ing badhe katindakaken dening Dalang Ki M Yusuf Ansor utawi Ki Muhammad Yusuf Ansor kanthi mendhet lampahan Surya Dadari badhe kaadani lung tinampi tokoh wayang Begawan Surya Dadari. Injih, dalang bertalenta saking sekali. Gunung Kidul. Boleh kita berikan tepuk tangan untuk Ki Dalang kebanggaan kita, Ki Dalang Muhammad Yusuf Ansor. Masih muda, kebetulan juga masih sekolah, masih sinau wonten ing Kelas tasih wonten SMP mriku. kelas SMP 3 nampung SMP. sampun trampil nggenipun ngulahaken wayang lan Injih. sampun viral wonten media Injih. Sosial, YouTube, ya, lan luar sanes-sanesipun. biasa, injih. Lan saya membaca wonten koran online Harjo, injih. ternyata Ki Dalang itu besok pengen cita-cita masuk ke Karawitan. Wah, basicnya juga dari Karawitan. Iya. Mila menika dalang yo pinter, Injih. kendang yo wasis, nyaron Wah. Oke. Injih, sumangga Bapak Haji Saidi lung tinampi engkri kalenggadal punika samangke Injih. Begawan Surya Dadari Injih. badhe katur dalang Ki Muhammad Yusuf Ansor Ansori. dening penjadipun Injih. Bapak Haji Saidi. Semoga Sumangga. rerangkening adicara sampun lumaksana kanthi sae lan sakmenika dumugi wonten ing pepunten ing adicara niki panutup. Kula ing kapiji ndherekaken tata laksitaning adicara, kula ing Asmara saha Mbak Ika ngaturaken king panuwun tanpa upami dhateng para kadang sutresna budaya. Sumangga sugeng dalu, sugeng amriksani lan nuwun sewu ingkang boten saged rawuh wonten mriki panjenengan saged priksani lumantar channel YouTube. Injih. Channel YouTube saking Ki Dalang Ki Yusuf Ansor lan ugi Gatot Jatayu. Injih. Ugi dalem menika kagiaraken langsung lumantar radio Suara Konco Tani Dukuh Injih. Sidokarto Ngodian Sleman Ngayu Jogarta ingkang nguri-uri dhateng Injih. kabudayan Jawi. lan Paripurnaning gati kula Eko Asmara lan kula Eka Anissa ingkang kalengan dalu punika ugi Pak Eko ngaturaken sugeng dalu, sugeng amriksani babaring lampahan Surya Dadari dening Dalang Ki Muhammad Yusuf Ansor. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singgah, singgah
nyuwun sembah niring ulun katurbu risang murbeng rat Ameng sahanan ingkang silih tasih mewe buka kang sawelgung masireng telahan yumang kanan memuju ing mang wilahing awit namastu purnama hidup awit namastu silat mring jiwang jagat arana sirantandha kawisisaning bisana sono sinawung langening kula pestu maksetantun lambahing bodho jinantur tutur katela tulat mring Radeng Paradya pinursita ngupama pramengni Sekara Karandadya pumiying jaman Purwa panggota kampasanan gubita tanggung renggeng perlambang matumpa-tumpa marma panggung sang murwing kota segebyar dumadining Mahyang Kurawa Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen linarasaya karaos mulat jariwang rasa wani kruhing diri rasa rumangsa angrumbang sandi lir jalma ngilu kanca jarwe wis linakup ceng carita becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejatine mriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Ndarumyang Kartika wis pinurba kudrating kamasa sahari ratri hangi dribawana Purwa teking dosina gilir gumanti teman dadi bentanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad dedungkulan tangkar tumakar kaya sinar rambun kaya jawabating grembya dadya padhanging kutu-kutu walang atoga burun wunum yang burun toyo dadya branan tanpa wicalan padhang trawangan sinaring sang Hyang Rekna wingkeng ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetantuk mungup-mungup mungguing kalingan puker abang merengangah lamun kaik syayah handilat-handilato bumi
saya dangu sumuruk Sang Hyang Arka wis katos weblak kanan kene ngabangis mujenar kabar bawan sinaring Sang Hyang Basanta tanantu katon ijo royo yang bangku gunung kang biru moyo-moyo pucuking gunung kinemelan gendanu kasiliring Prabancana lenggat enggut nganti kaya gunung Makutha Mega anatamis dangu seleng kawula dasih dene luar sangupaya buga garap Tegal Sawahe anglur silur tanana pedhote sirambi secendunan sesindenan mikul garulukuni anggereng raja kayane samaneh ana pirembakan Samara Wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon semeblak kanan kiniring abangis mujenar kaperbawan sinaring Sang Hyang Basanta tanantu katon ijo royo-royo rowe-rowe ning Karang Kitri rowe-rowe ning klopo bumi subur pasiten mawur sadengah tandur tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung kebanjahan kang ngrangsang langit lenggak-lenggok lamping ten mijil saking sendang wening tirtane iline binara-para playune tinampi wadhuk binendung bendung kinarya angeling sawah yang petegalaning Narakesma tanata wis dangu seleng kawula dalem dene larsa angupaya buga karep Tegal Sawahe anglur silutanana bedhote sinambi sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sawane ana pirembakan Samara Wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon sinaring jagat wis katon meluk dunu ingkang kiblat papat lur kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yada rebut teja rebut kekuwung parantene daton wonten ingkang amadani kekuwunging praja ing Darawati ya ing praja Dwaraka nurige garis 100 tanantuk kali 1000 jangkep tinega krana negara Darawati dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakra wise sawane kineping jurang corong kinepung gua serong kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran ter sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanentu kang murakabi tetanduran kang murakabi pandya Bedari Sri anggelar pasiban Yaya Rukmi Sari kang pinangkup pertiwi wana kuwe bangi gunung Hanggung Rineksa mrih lestari urun tumurun ratu merah sadotan kuciwa cinawi sadotan dadi uruk-urukaning lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti sampun sameting sesanggeman serpen saking tindak sangsaya sinansaya wada winada ananing pomah sinamatan daya dinayan sewiji-wiji wis mapan sejating jejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging pinasake negaring Darawati nalika semana lagi mancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir Lojinawi gemah ripah karo tata-tata Raharja dasar negara kang gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusuning manca praja lah sinten to wau ingkang asta pusalan ngadil bangsa negaring Dwaraka menangira den ucapna dosana maning Sang Nata dosa arane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Nata Prabu Sri Narayana Nalindra panggoning bumi ingkang kanggo ngajejekaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar kencana ora mantra-mantra sipating Bathara Yaya Sang Hyang Bathara wis langit jawantah binayang bayang sangjaning para apsari kawis ketinggal pebandir sagung kang samya semewa Yaya roping samudring dedaratan mewadatan kantun anung-anung tetungguling praja negaring Dwaraka mewah sangjaning para kadang ingkang sampun ketinggal seba madaning pasewakan negaring Dwaraka aranggih menika warnane atmaja saturing parang Garuda nggih Raden Samba Kusuma Kilatpaka
sampun ketinggal sebo sowan marang ngersanipun ingkang Rama Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna mengeraken milenggaipun Senopati Ndorowati sadurunge garba ruji anggere Sang Raden Harya Setyaki ya Raden Tambak Yuda ya Raden Wresniwira ya Raden Singomulanjaya ya Raden Yuyudana. Sang Raden Harya Setyaki mengeraken milenggaipun Pati Negaring Ndorowati nggih Sang Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara ing jawik tinggal webak Handir Sagung kang samya semema dadan kantun ugi nalendra ing Ndorowati Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna nampi rawuhipun ingkang raga ing Mandura anenggih Sang Nata Prabu Sri Baladewa ya Sang Nata Prabu Balarama ing jawi ketinggal Handir blabar Sagung kang samya semema kocapa kawontenan praja Dwaraka datan wonten gegodhongan ingkang obah samirana datan lumampah kabiyarsa mung swaraning mradangga mewah panglik ing waranggana. Sigra amurwani pangandikan dada gumengling wijining pangandika Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan dada gragapaning galih para kawula ingkang samya seba sigra ngangsek bisa wani mulat nata ing Ndorowati kanca ndodhok kanca ngangsekca. sasangka gumenyar mangrengga nomeng buri mangken tanpa sireng kang omah mas-mas kurupeng angit
sore tinon ning pasewakan busana maneka warna puspiteng udyana miang panjreh sarwa rukma renggeng manik lara wata Obro prabanyo sumirat prabanyo kang sumirat kenyaring tejo lelewaran lir kilat sisiring tadrit sisiring tadrit wimpo kekondo amrek minging kadiuping maruta mandu separan mangambar kungas ngebeki madyan ning pasewakan tandya niwangsuk ora mangat dilindungi ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara ora mengkutu dhisik Kakang Pati Udawa sawise Kakang Pati Udawa sira ingsun pijana ngersaning sun ayo ndadekake kaget penggalihira Kakang Kresnengkara Bandun iki diwaji sesembahan kula manter sabda tama padukan nimbali dumateng ingkang abdi kepatihan ing jawi sanget wato sing manah pindhara ning salombo pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun diwaji sembahan kula pengayoman kula ing Madyapada prapting delahan Gusti kula Sang Nata Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna nunduk niki ya Kakang Pati Udawa kadiparan anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting kaprajan negara Ndrawati mara diaturna nglawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti ingkang karempin Kakang Pati Udawa menawi paduka ndang bab tata rakiting kaprajan negaring Ndrawati sadotan badhe anguciwani para kawula samya sayek seka kaptya karya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Dwaraka mendhaipun para prajurit kang boten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane kaperang sawanji-wanji mraja paduka katempuing parang muka tartentu boten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula Sang Nata Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna
ingkang abdi kepatihan remuk kasawarna putung sumangga kabandhemna sinuwun Mbah mriki. Daya gawe bombong kang dadi aturira kelawan manjeraning sun. Ora lewat pacaran kang utama tindakna slamasi urip Mbah Napa ingkang sampun paduka dawuhaken badhe kula cangking go jimat salaminipun gesang sinuwun. Prayoga nanggon mulunggono ngersaning manjeraning sun Kakang Pati Udawa. Sampun boten kerang prayogi piswanipun ingkang abdi kepatihan samangke wonten ing praja Ndatulaya negaring Dwaraka sinuwun. Mbah mriki. Anak anungan ndita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheng ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti sombo kusuma kilan moko sawise sira swana ngersaning pun ramamu padha raharja sak swanira ngger anakku ing Maranggaluda kawula nono ninggih Rama Prabu nuwun amit pasang liman tabeh tinebena nglodhoni dumawing tawang tuwang linepatnu ing tolak manu keparang madu kamiji dumateng piswanipun ingkang putra pun Samba samangke wonten ing Ndatulaya Praja Dwaraka Rama Prabu wilujeng swanipun ingkang putra ing Maranggaruda pun Samba samangke keparang kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk Rama Prabu. Jaya nggih. Sira ngaturake bekti kelawan wong tuwa ora liwat pangestune bapakmu wae Tampanana. Inggih kula pundi nggo jimat paribe ndayanana ingkang santosan Rama Prabu. Prayoga nunggon mulungguh nengresaning pun Rama nggih Samba. Sampun boten kerang parayogi piswanipun ingkang putra pun Samba ing Maranggaruda wonten ing praja Dwaraka sak mangke menika Kakang Prabu kawula nuk ninggih. Ora lewat Setyaki padha raharja slamet sak somanmu Setyaki. Kawula nuk nriki. Lora amit pasang limatabe tirebena nglodhoni dumawing tawang tuwang. Linepat ing tolak pandu Kakang Prabu. Wilujeng sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu. Ya Setyaki tak tampa kowe ngaturke bekti kelawan panjenenganing sun. Ora lewat pangestuku wae Tampanana. Iki. Kula pundi nggo jimat paribe dayanana ingkang santosan Kakang Prabu. Prayoga nunggun mulungguh ana ngersaning panjenenganing Sun Setyaki. Sampun boten kirang prayogi. Ngopo Yayi Mas? Ora apa-apa. Ngopo? Ora apa-apa. Ora apa-apa Kakang. Ndatulaya aja nyeleneh sik senan. Ora. Tenanan iki aja guyon. Yo. Nun mangke Kakang Prabu. Sak sampunipun ingkang rayi nampi rawujeng andika Kanjeng Kakang Prabu ing Mandura. Kakang Prabu Balarama, Kakang Prabu Baladewa ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta. Ingkang rayi ngaturaken asung masegan Panakami mugi kunjuk marang ngarsa paduka Kanjeng Kakang Prabu Baladewa ing Mandura. Kakang Prabu Balarama. Jagat wasiane Bathara wayah Bathara jagat Padhik Indra Jaladewaku. Yayi Prabu Ndrawadi ya. Wis sawetara sawanipun Kakang praptanipun Kakang ing Praja Ndrawadi. Jadi ngaturake asung masegan para kamu wis dak tampa. Akarya bombong raos sing penggalihku. Ora liwat pun Kakang ngaturake wae salam taklimipun Kakang mugi kunjuk marang ngersani Yayi Prabu Ndrawati. Yayi Prabu. Inggih Kakang Prabu kula tampi kakarya Sundaka Pangliga Murda. Amawah ana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi lenggajeng andika wonten ing Praja Ndrawati menika Kakang Prabu. Yo. Kaya wis ora kurang prayoga. Praptaning pun Kakang ing Praja Ndrawati dina samengko iki, Yayi Prabu. Inggih. Wong Prabu nadan kula ingkang putra pun Samba ing Maranggaruda ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wong Prabu. Anakan lanang anungan indita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Ya Samba.
Wis Punwa tampa sira ngaturake bekti kelawan Punwamu. Ora liwat Punwa wae pangestune wong tuwa tampanana Samba. Nggih. Kula pun dicundhaka pangniga murda Prabu. Yo, Dipun prayogaken anggenipun lenggah. kaya wis ora kurang prayoga. Praptaning Punwamu ana ing Praja Ndrawati dina samengko iki, Samba. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Setyaki iki. Yo, kowe ngaturake bekti lan pun Kakang. Wis tak tampa lan pangestunipun Kakang Tampanana Yayi. Setyaki. Iki kula pundika jimat paribe Dayanana ing kasantosan. Dipun prayogaken anggenipun lenggah wonten kersanipun Koko Prabu Kresna. Yo, kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ngersane Yayi Prabu Ndrawati. Iki kawula nuntun. Sinuwun nadan kula ingkang abdi kepatihan ngaturaken pambagya Raharja sinuwun. Raharja rawuh sing ngandika, Kakang Udawaya slamet kakung ing Praja Ndrawati iki Kakang. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Udawa wonten timbalan. Yen to lumrahe kabeh sing padha ngaturake bekti kelawan Baladewa ning sak jroning Datulaya Praja iki ora liwat Baladewa uga nampa sembahe lan uga menehi pangestu. Inggih. Ning aja lara ati saurunge aja goreh penggalih. Yen to Kakang Udawa ngaturke bekti, ngaturke sembah karo Baladewa sing gedhe pangapuramu ora tak tampa. Aduh sinuwun. Kenging menapa paduka paring dawuh ingkang kados mekaten. Dosa menapa ingkang kedah kula sandhang. Kaluputan menapa ingkang sampun kula lampahi. Ora mengko dhisik to. Mergo yen to dipitung kanthi umur pancen tuwa Kakang Udawa, pancen werda Kakang Udawa. Lan tinemune Baladewa kuwi luwih taruna timbale Kakang Udawa. Iki angka 2. Yen to mengeti laban duk nalika semono lelakonku karo lakone Kakang Udawa ning Widara Kandhang rikala semono, Kakang Udawa akeh labuhi karo Baladewa. Kakang Udawa akeh ngomong karo Baladewa. Lah kok Kakang Udawa sing nglabuhi ngibarate sing ngomong karo Baladewa kok ngaturake bekti karo Baladewa ki walat apa sing bakal tak tampa mengko lan dosa apa sing bakal tak sandhang. Mula ora sawigih ringa-ringa sembahe Baladewa tampanen Kakang Pati Udawa. Aduh sinuwun. Prasasat kadene kejugurukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Lelampahan kula dinten sak menika. Inggih menawi jeng ngandika paring dawuh mekaten tartentu kula nggih mboten badhe selak. Nggih kula tampi dawuh sami-sami sinuwun. Lah rak ngono to. Lega to Kakang Pati. Inggih. Mboten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi lenggah jeng andika ing Praja Ndrawati menika sinuwun. Yo. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ing Praja Ndrawati dina iki. Kakang Pati Udawa. Koko Prabu. Iya Yayi Kresna. Samentawis dangu rawuh sing ngandika. Ndamel kaget sotanipun penggalipun ingkang raying Ndrawati sak menika dene kula nampi rawuh jeng ngandika ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan agengipun utusan Nayaka Praja saking negaring Mandura menawi alit utusan gandhik sak kembaran. Nanging kenging menapa paduka rawuh sengkan-sengkan tanpa paring ceculing saderengipun dumateng ingkang raying Ndrawati. Kaget sotaning galih kula Koko Prabu nampi rawuh jeng ngandika. Wigatosipun menapa sakmangke kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Menawi kepareng tumunten kawadhara ing kathah lajeng menawi padi tumraping para kadang selana. Awi kula dherekaken manjing satelenging kedaton. Apan catur netra kelawan ingkang raying Ndrawati Koko Prabu. Andrah kang puspita arum. Kasiling samirana amri
sekar kadung ngas kandanyo maweraras retaning griya jagat dewa Bathara Yayi Kresna wonten timbalan Koko Prabu sepisan pun Kakang njaluk pangapura merga sowanipun Kakang iki ora meneh cecala sadurunge kelawan Yayi Prabu Ndrawati kelawan Yayi Kresna mula ora mokal yen Yayi Kresna kaget sutaning kalih Yayi Kresna inggih mboten dados menapa ya angka loro sowanku iki sukarepanipun Kakang pribadi sowanipun Kakang tumuju ning negara Ndrawati iki dina sakmengko pun Kakang bibar prapta saka negara Ngastina pun Kakang saka sowan ning negara Ngastina pun Kakang bubar sowan ning ngersani Yayi Prabu Duryudana sing wigati pun Kakang tumuju prapta ning Praja Ndrawati iki ora liya kejaba merga pun Kakang wis jeleh bloko suta wae pun Kakang wis jeleh nyumurupi kahanan negara Ngastina sing wis dadi bubrah mawut kahanane merga Pandhawa lan Kurawa antarane Pandhawa lan Kurawa Ngamarta lan Ngastina wis bisa ditentremake lan dirukunake kahanane merga anane pendhita anyar ning Praja Ngastina peparap Begawan Surya Ndadari kuwi sing marai siji gawe pun Kakang jeleh ana ing urip utawa ndombani para Satakura ning Praja Ngastina inggih Koko Prabu angka loro sing marai pun Kakang duka yayasnipun sing marai pun Kakang ora seneng sing marai pun Kakang mangkel Begawan Surya Ndadari saguh murungake perang Bratayuda. Begawan Surya Ndadari saguh murungake wujud ya kuwi perang gedhe Bratayuda. Mongko siadi ngerti dhewe. Yen to perang Bratayuda ki ora perang baen-baen. Perang Bratayuda ki perang suci. Perang Bratayuda iku kodrating Gusti. Sapa sing ngutang bakale nyaur, sing nyilih bakale balekake. Sapa sing gawe bakal nganggo, sapa sing nandur bakal ngunduh. Besok bakal ketok ana ing lakon perang Bratayuda, ana ing perang gedhe, perang suci Bratayuda. Sing marahipun Kakang ora sarujuk, sing marahipun Kakang mangkel. Surya Ndadari bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Inggih Koko Prabu, kasinggihan mekaten kados mekaten. Yo. Lah sing pungkasan sing marahipun Kakang nesu-nesu tenan. Sing marahipun Kakang ora trima anggone Surya Ndadari bakal murungake perang gedhe perang suci Bratayuda lan anggone Surya Ndadari bakal lentremake antarane Pandhawa lan Kurawa. Surya Ndadari njaluk bebana ya kuwi tumbal kuandane Nata Ndrawati karo kuandane Semar Badranaya Yayi Prabu. Sidhem jroning pasewakan Wadukung tanpa sabawa tanpa sabawa kapraban dening Sang Alendra Tama mangu nenging lirwu sing duka cipta
berbudi mantono raras jagat dewa Bathara jagat pangestungkara mayah Bathara jagat ninggih Prabu kula sampun saged nampi ingkang dados pangandika paduka Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura samangke ingkang rayi ugi boten saged nampi wontenipun pendhita enggal peparab Begawan Surya Ndadari sebab sing jeneng perang gedhe perang suci kodrating Gusti kok arep diselaki lho la iya mula pun kakang iki njaluk pengayoman sarta pun kakang iki njaluk igo pertigel babakan lelakon sing kaya mangkene sing pun kakang wis ora betah nyumurubi lan pun kakang wis mangkel karo pendhita sing peparab Surya Ndadari ki mau mula kepiye Yayi Prabu pun kakang kudu njaluk igo pertigel kawan Siadi ora usah suwe-suwe supaya enggal Surya Ndadari ki lunga minggat budal saka negara Ngastina Kresna sinaying manglung mintonaken trimi kramanira kang kumitir sekebiar katalika lek kono to mau didem madaning kapuntenan praja Ndwarawati Ndwaraka dupi samya midhangetaken ingkang dados pangandikanipun Nata Agung ing Astina utawi wong agung ing Mandura Sang Nata Prabu Sri Baladewa ya Sang Nata Prabu Balarama kocapa ketinggal geger njaba piyakarsa tangkeping purka asiban bunuh amuk apa kang dadi darunane ora ana macara putri kajeng medun saka kejawi amung sawanipun pandhita ing Sukalima Sang Nata Begawan Dura Sang Tapa Begawan Dura ingkang wantun minggah madaning Datulaya Praja rebabah pindha sata metarke kaget kang samya mulat pangrombaking para kawula kanca daya piyak-piyak jaluk dalan
Sinungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ayono ayono bali lumut ambrek ganggeng awito denjeng-denjengan Niwang Sukmana Madil nuwih niwang agung manggi rumiyin Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura mboten tan pantara dangu menika kok kadedene rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Sukalima lho la iya pun kakang lagi wae sowan saka Praja Ngastina lha kok iki dumadakan Bapa Durna nyusul marang Praja Ndrawati iki wigatine apa Yayi Marata Gage Timbalana inggih Koko Prabu kalengga ingkang langkung sekeca yo kaya wis ora kurang prayoga nun mangke Bapa Durna sasampunipun lenggah ingkang prayogi lenggah jengandika wonten ing Praja Ndrawati ingkang rayi pun Bathara Kresna ngaturaken asung masegan panakrami sarta pambagya raharja marang ngersanipun Bapa Durna ing Sukalima Bapa. Wah. Astagfirullah sarugembol sumorante hawelah. Grana ninggih nggih samangke kula wonten ing Praja Ndrawati kemarang sampun sowan inggih Bapa. Asung masegan para kami pambagya raharja sampun ingkang Bapa tampi karya bumbung rasing bengalih. Wilujeng sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima widata tanpa alangan setunggal menapa kalis ing sambikala. Kemarang ingkang Bapa ugi ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa mugia konjo marang ngarsanipun paduka anak Prabu Ndrawati. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Ninggih. Kula tampi karya bombong raosing menggalih ugi kula cancang cengmen dumawing wijang rumeketing perdaya. Andadosaken cahya nara cahya daging rah kanjiwanan Bapa Durna. Iya. Dene sak mangke mugi kasekecakna ingkang langkung marayogi lenggah jengandika wonten ing Praja Ndrawati. Sampun boten kirang marayogi pisanipun ingkang Bapa ing Sukalima menika ngger anak Prabu. Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo Yang. Putuku samba marang Garudha. Inggih, ngger. Kula tampi dawuh sami-sami. Inggih, kula pundi jimat. Bapa Durna wilujeng. Inggih, ngger, slamet sowan kula wonten ing Praja Ndrawati. Nggih. Kok melajar saking katebian rawuh jengandika kula wau prapta wonten ing Praja Ndrawati menika enten napa to janjane? Asulipun menika ngaten nggih kula badhe matur marang kersanipun anak Prabu Ndrawati. Inggih, kula sumanggaken. Nggih, sepisan. Sowan kula menika mboten saking dipun utus sinten-sinten nanging sowan kula menika saking pikajengan kula piyambak. Sarta kula menika sampun mangertosi awit kawontenan Praja Ngastina saking sapake sampun benten kelawan rumiyin. Sing sampun benten kelawan padatan. Jalaran wontenipun pendhita anyar, pendhita enggal peparab Begawan Surya Ndadari menika. Wonten ing Praja Ngastina ingkang Bapa ing Sukalima menika sampun boten kaanggep, sampun boten dipun ginakaken. Jalaran sedaya Nayaka Punggawa ugi anak Prabu Duryudana ugi kapikut saha nderek ingkang dados menapa ingkang dados kajenganipun Begawan Surya Ndadari menika. Inggih Bapa, sedaya sampun nut
kapitadosanipun sedaya sampun nut kapitadosanipun dumateng Begawan Surya Dadari. Ingkang puapa ing sakale menika pun boten dipun anggep nggih wontenipun Raja Ngastina menika pun boten dipun anggep. Gandeng kula ingkang nyumurupi kawontenan kados menika sampun boten tahan. Kula menika sampun boten kewawa nyumurupi kawontenan Raja Ngastina menika. Kula emutaken boten saged, kula elekke boten saged. Tumuli kula pestaken kula menika mbalela saking Raja Ngastina. Kula pun boten sukti ngesui para satakara wekasan kula nyuwun pengayoman nger kula nyuwun supados dipun ayomi kula badhe suwita marang ngarsanipun Paduka Anak Prabu Sri Bathara Kresna samangke wontenipun Raja Ndarawati menika nger kula nyuwun pengayoman nger Anak Prabu kagyat risang kapirang rinengkul kinempet kempet dosang retnaning bawana jagat dewa Bathara jagat pangestu para wayah Bathara jagat nggih Bapak Durna kula sampun saged nampi menapa ingkang dados pangandika Paduka nanging samangke kula dereng saged paning cecala tuwin kula dereng saged matur babagan kawontenan Paduka menika lajeng awake kados pundi jeng andika kula aturi manjing wonten lebeting praja Ndarawati sebab sakmenika wonten badhe wonten daya ingkang badhe sowan ing praja Ndarawati menika malih Bapak nggih derek menapa ingkang kados kersa Paduka derek kados pundi saenipun lho nggih kebaken kula saged ngayom wonten ngarsanipun Paduka Anak Prabu Ndarawati inggih Bapak Nalendra mbek marwa sing sang Katri Gumulung mangrompak ing wadya Kurdakura rek kiri dereng dangu Bapak Durna rawuh kok menika Paman Harya Sengkuni ugi nyusul wonten ing mriki. Inggih, nggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Inggih, kula tampi dawah sami-sami, Bawa. Enten wigatos menapa dereng andika mlajar saking katebian. Sajak
mboten trimah menawi Bapa Durna sowan mriki. Inggih Brakasuta blakotang terus terang kemawon, cekak aos kemawon. Waleh-waleh menapa sowanipun ingkang bapa menika badhe nyuwun dumateng Kakang Durna sebab sak menika dinten menika Kakang Durna sampun balela. Awit Kakang Durna mboten sarujuk wontenipun pandhita enggal kang peparep Begawan Surya Ndadari, penemban Surya Ndadari wonten ing Praja Ngastina menika Kakang Durna mboten trep lan mboten sarujuk. Tumuli kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados ngrangket Kakang Durna. Mergi sakmangke Kakang Durna pelajar wonten ing Praja Ndrawati. Anak Prabu Duryudana sampun pirsa bilih Kakang Durna menika badhe nyuwun pengayuman dumateng Paduka Nalendra Ndrawati. Tumuli sakmangke kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados ngrangket Kakang Durna. Badhe kula rangket, kula krincung tanganipun. Kula bondo tanganipun, kula krincung sikilipun badhe kula lebohaken dhateng pakunjaran nggih anak Prabu. Sri Baladewa Narapati Tuwinaris waraning Kresna kang langkung tresnanira. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Pamanarya. Wonten timbalan nggih. Ngendika pripun jenenganmu? Jenengan ngendika pripun? Inggih kula matur bilih kula menika dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados menapa? Supados prapta wonten ing negari Ndrawati. Wigatosipun ngrangket Kakang Durna dipun lebohaken dumateng pakunjaran sebab Kakang Durna sampun balela. Mboten kersa malih ngesuhi para Sata Kurawa lan mboten nyarujuki wontenipun Begawan Surya Ndadari. Jenengan mikir napa mboten? Jenengan mikir apa ora? Begawan Surya Ndadari kuwi sapa? Inggih Pujangga Ngastina. Pujangga Ngastina sakurunge tepung apa ora? Saurunge kenal apa ora? Inggih mboten. Kuwi rak mung neneka, kuwi rak mung neneka. Lah kok waton percaya wae. Lah kok anak Prabu Duryudana waton percaya wae mergo dimingi-mingi. Pandhawa lan Kurawa isa rukun. Lan duweni sumpah prasaja lan Begawan Surya Ndadari omong nek bakalmu iso saguh ngurungake Bratayuda. Lah saiki tak takon, Bratayuda kuwi perang apa? Inggih Bratayuda menika perang. Lah ya perang piye? Perang antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Panjenengan ngertos napa mboten? Menika perang suci. Bratayuda menika perang suci, menika mboten saged dipun selaki. Bratayuda menika mboten saged dipun selaki. Awit menika kodrating Gusti ingkang kedah kelampahan. Jroning perang Bratayuda menika benjing bakal ketinggal. Sapa sing nyilih bakal balekke, sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing gawe bakal nganggo. Benjing menika bakal ketok wonten ing perang Bratayuda menika benjing bakal ketinggal. Inggih. Lah kok Surya Ndadari sing pendhita wingi sore ibarat lagi teko ning Praja Ngastina kok delangap kepengin kundurke ngendikake nek saguh ngurungke Bratayuda ki apa edan cara kene iki. Inggih ingkang bakan sakmangke kula menika wigatosipun kula menika sowan badhe ngrangket dumateng Kakang Durna. Mboten saged. Prawi jengandika saged kula emutaken kula aturi kundurke wala. Kula aturi kundurke wala dumateng negari Ngastina. Mboten sah ajeng ngrangket kalih Kakang Durna, mboten sabari ngrangket dumateng Kakang Durna. Samangke Kakang Durna sampun darbaipun Praja Ndrawati. Inggih mboten saged nggih tetep badhe kula rangket. Pamanarya mboten saged kula emutaken, inggih mboten saged. Keranten sedaya menika pancen kedah Kakang Durna ingkang kula rangket sarta Kakang Durna ingkang kedah kula boyong wonten negari Ngastina. Lah salah. Pancen jengandika menika wangkot, inggih wangkot kemawon Sengkuni kok dilawan. Ayo jengandika badhe menapa? Sengkuni menika Patih Ngastina sing paling wangkot dhewe sijine wangkot Sengkuni menika nggih digdaya keparat
panus maning jajalan saring bauno iblis lanat. Yayi Prabu Lilanana pun kakang larak karo patih sing merga iki mengko rawuh ngomong bakal dadi bebudhekeng kahanan negara Durawati Yayi. Wes ora digawe kok ngene sisan ora rampung. Koko Prabu. Ye, Setyaki piye? Kok mboten kula mawon. Lah ngopo ora kok kowe wae piye to? Heh, kesuwen. Estunipun nek kula mriku ngangge srana kasar. Kuwi nek karo Begawan Durna. Saiki Bapak Durna wis duweni wong Durawati. Waduh. Nyuda jatah kula. Setyaki iki sing pancen Nalendra ki pancen kudu adil. Waduh. Ning mengko jatah kula disuda mboten ora to iki wis menengo wae. Senengamu kok kaya ngono lho iki ora. Nggih, sing baken Durna kalih kula saged rukun. Iso, mengko tak rukunke kowe karo Durna ki bayare pira? Yayi Prabu, wonten timbalan kula Prabu. Kahanan iki ora iso ditoki ngono wae, ora iso dinengke wae. Kae mengko rawuh Paman Arya Sengkuni kae. Yen to ora ditandangi, ora wurung ngomong bakal bebudhek banyu genip bening kahanan negara Durawati. Inggih keparingipun kados pundi? Pun Kakang njaluk pelilah ngirit sauke wadya Bulus Durawati supaya ngundurke para sada Kurawa. Inggih Koko Prabu kawula sumanggaken. Ingkang baken sakmangke supados para kawula sampun ngantos kasempyok ing ngadan sebab para kawula menika mboten ngertos kentrang kimpuling lalakon. Ya pun Kakang wis tanggap yen to bab perkara kuwi ndak kira pun Kakang ora bakal kuwalan. Inggih Koko Prabu matur sembah nuwun. Wis ora sasuwe-suwe pun Kakang jaluk pamit samapun gati sawigoing diri budhalke baris sing para wadya bala Durawati. Inggih Koko Prabu ndherekaken jengkar paduka. Wis jaluk pamit Yayi. Koko Prabu. Piye Setyaki? Kula nuwun sewu. Sing dados senopati teng negara Durawati menika sinten? Senopati Durawati iki Setyaki satruwing Garba Ruci. Niku rak kula to. Iya kowe. Kok enten kahanan kaya ngene kok kula mboten dipasrahi. Supados kula sing nentremke kahanan. Lah apa arep budal apa piye? Mboten lho sebab iki anu. Ora sah anu wis ngomong wae. Kowe ra lila to nek Koko Prabu sing nentremke kahanan. Mboten. Mboten apa wis. Kowe ketok rai-rai ngapusi. Nggih, senopatine niku kula kaya. Ya wis kana budala. Estu menapa? Ya tak menehi plirah. Nyuwun pamit Koko Prabu.
Kakang Udawa ngapa? Ya pengen. Mboten. Mboten pengen. Ngapa kowe ya ora trima? Mboten, mboten. Pun kula niku mung patih. Kadang kula gawean kula mung sok gawe wedang. Pun trima kula. Pun. Dasare kula niku ya ora iso gelut. Kula mung gumun Yayi Mas Setyaki kok anggere entuk gawean kok tandange gelis banget. Dumeh hobine gelut. Ya wis pancen kudu kaya mangkono, Kakang. Nggih. Budal kang padha sibuk jenenge ingsun Teduk Kundurang Ngedaton. Nggih, nuwun ngestaken dawuh sinuwun. Kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patu Udawa. Purna gatining pananggilan. Arsa Sang Nata Kundurang Ngedaton job saking dampar kencana kinabit gambaran gadring. Kadhiraken sangjaring peromban jedi manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ingkang samya ngampil upacaring keprabon. Kawis saking mandura tindak nyusang Sri Naranata kaya tansah sesanti kamulyani.